Hai Jagong bareng Kidarmo. Dulur, nah iki lur iki jenenge wak gecong iki. Wak gecong iki kate obong-obong. Mriko kate ngobong lilin apa ngobong dupa? Lilin. Lilin iya. Liline gede-gede ya. Ngene lur lek duwe bapak, duwe martua, pompong jek seger ora jak dolen rek. Heeh. Lho. Liline gede-gede rek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dulur-dulur ya. Bersama Cak Basuki. Cak Bucel. Ya kok modho gini ya? Iya. Ini ngepas mek bucel lho. Iya, BBB. Iki. Pendi, pendek. Lho kok pendek? Podo pendeke ya yo. Upin Ipin. Iki jenenge Pak Gecong. Oh, Gecong kabeh mangane. Lagi moro tuwa. Saiki kita ada di iki rek. Di Gunung Kawi iki ana baru nyampe lampune sip kowe. Alhamdulillah iki ndek Ngesti Budaya dulur. Kita jalan-jalan dulu berkuliner. Kuliner. Alhamdulillah dulur-dulur bersama Bapak Mertua, Bapak Jono dan juga Cak Gecong. Kita di Masjid Agung Raden Mas Imam Sujono. Ayo mlaku-mlaku ya. Mlaku-mlaku wis, mlaku-mlaku. Wis anjok kene. Iki makame Eyang juga Raden Mas Iman Sujono ambek Yai Jakaria iki dulur guys. Wis pokoke panggah ambek Cak Gecong wong gak duwe untu. Ambek maratuaku jenenge Pak Jono. Hidup Pak Jono. Ngono ceger waras. Sehat. Iki jenenge Cak Basuki mawa bayi. Dulur iki Pak Gecong iki saiki anjok Dewan Daru. Lho. Anjok makame Mbah Jugo, Eyang Jugo. Raden Mas Iman Sujono ambek Kiai Jakaria. Iki lur sing diarani kayu Dewan Daru. Oh. Iki Pak Gecong sing gak duwe untu. Ngelencer wis. Ngelencer ngene. Lur, wis anjok Gunung Kawi tenan iki lur. Yes. Ya hati-hati Pak, munggah kalem-kalem. Oh, wis pokoke seger waras panggah wong tuwek-tuwek iki. Oh, Pak Jono. Heeh, Pak Gecong. Oke. Riko iki anjok kene kate lapoe jam ya. Lho, cek apa o? Cek untune cek ndai tukul. Oh alah. Berarti Riko kate jam seno apa untune cek cukul lho. Untune ndai tukul. Oh alah, sapa ngerti ben oleh rezeki yo. Heeh. Oleh rezeki oleh bojo sing ayu yo. Oke. Omahe tambah apik ngono yo. Tambah api. Wedhuse manaan yo. Nah, mana akeh. Iya ya wis lur, wis pokoke seger waras alhamdulillah monggo. Kita ada di Gunung Kawi ya. Ini bersama Pak Jono sama Pak Gecong. Kemarin kok munggah rek lho. Temenan nih rek, gak gerwani. Oh. Oh iki dukun iki, dukun Pak Ido ya iki. Assalamualaikum Cak Gecong. Waalaikumsalam. Riko dek ndi ya iki? Iki anjok ndi yo? Gunung Kawi. Bayo nang Gunung Kawi kelayapan. Anu hari kok nyetrekno cetoke ya. Iya. Nyetrekno graji. Entekno graji. Graji cetok setrekno. Cek sip yo. Petil-petil larang iku meteran. Meteran. Mari ngono apa lot. Lot. Heeh. Lho rek iki mosok kalah mbek Pak Gecong. Pak Gecong njok ini rek lho. Wis anjok Gunung Kawi. Lho ambek Pak Jon iki Pak Jono iki. Anjok Gunung Kawi, Pak. Iya, winginane Tengger iki Gunung Kawi apa. Mben nang kraton ya, Pak yo. Wis pokoke seger waras. Ya Pak Cong pokoke tekek Buntel Klaras. Lah iku untu gampang. Gampang. Atuk gak duwe untu, lah timbangane Loro. loro untu. Wis salah luris. Heeh. Seger waras, alhamdulillah lur.
Iki Pak Gacong kate ndonga dikik nyetrekno alat-alat itu Kang. Marung kok jam sih diramalo ya. Oke. Loh. Cak. Riko bujel lah. Ome batu. Kok anjoke ini ambek sapa ya? Oh, ambek wong iki. Lho Cak. Riko pendek pendek ah. Pendek pendek. Kok ora anjoke ini ambek bujel iki golek apa ya? Wayahe. Wayahe. Selon iki wayahe balik nang Gunung Kawi. Oh, nyelani. Yo tapi rada rene Cak Riko iku. Iki bahasane MC laris. Cek laris. Nyetekno cangkem. Nyetekno cocot. Siji. Heeh, apa Cak? Sing penting MC kudu sregep sikapan. Nah, Cek gak bau. iku laris iki. Oh, ambek tuku lengo Lengo wangi. lengo wangi. Yo, Ora ora mergo nang Gunung Kawi. heeh, apa sikatan. Nomor loro. Nomor loro? Sregep nyukur brengos karo jenggot. Oh, cek. Khusus Jawa ngoten iki. Yo, malah gak kurang sip yo. Yo paling gantenge rada Heeh. kurang. Nomor telu tuku lengo wangi. wangi. Nomor papat tuku lengo Rambut. rambut. Yo. Yo. Heeh. Yo ajining ogo saka busana. Heeh. Dadi lek awake anu busanane Sing apik. iki. Dadi lek oleh rezeki tukono sandangan sing apik ngono yo. Heeh. Rek rungono rek iki golane senior iki dina iki nyetrekno rek. Makane lewari cocote setekno ndek kene apa kare iki. Oh, iki arang sego goreng lewari setekno ndek kene kare. Ya pokoke gelem ngobong lele Pokoke tuku lele yo. gampang dirine Heeh. sing laris. Siji enak, loro murah. Heeh. Wis laris. Lho, tapi syaratnya sitok apa kudu nyumet geni. Nyumet iki. lek kamu tuh genine. Yo. Sekone gak mati. Gak mateng.